Weh oh oh Paguyuban PHR. Paguyuban hidup rukun, rukun selalu, kompak selalu nggih, Pak. Niki Bapak sinten paring asma? Margono. Bapak Margono. Catatan sajrone ati datang lumpur saya Pak Margono. Kok empet Pak? Pengennya saiki Pak. Pokoknya saiki Pak. Pak, mangdalne sakniki. Mboten purun Pak Kak. Mangke mawon sanjange. Oh, mangke mawon. Mbak, sabar. Nunggu Pak Marjuni nih. Pak oh, Marjuni. ngoten. Pak Marjuni. Sekecakan riyen nggih kula tenggo. Niki kathah lho Pak. Sing rata nggih Pak mangke. Jenenge gubuk asmara binete kanggo elok tresno tanpa batal tanpa kuasa boten penting ketemen asmara monggo
mandek mau ki. Satetan sadroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Tarik gue. Ninggalkan tresnan. Aku mau tamasya Nanti. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, Apa? tolong bawa saya lihat kebun kudik penuh dengan bunga dik. Ada yang putih dik dan ada yang merah dik. Setiap hari dik ku siram semua dik. Mawar melati tinggalkan tresnan langsung ke dos. Jelas nada Mbak Asul Bareng jelas nada. kancane kene Dek Dewi. Monggo bundaku. Monggo, Pak. Nangis sakroning batinku Bunda monggo. nalika sliramu ninggalku. Ayo. Apa sliramu ra krasa Kudu. aku kudu sambet karo Suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti Ayo. Mriki. pananganmu bali. Sekumpul. Sekumpul kaya doing uni. nono windu nono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane Mbak Sri maju Mbak Sri. Aja lali bawelingku Ukmono kemas Wijutimu Aku kan setia Satu tak anteni Nanti saya
saka bebasane mung katon Tarik gue. katon seleramu wae Aja lali pengalihku Uku mono gemas janji-janjimu Aku kang setia satu humae tak anteni ngerti saelingku ya monggo Pak Marjini Ampun bloki Pak. Sur Pak, Tarik, Mak. kok luntur Pak? Oh ketoke abang banget loh Pak. Sing oreh. Aja sebelang wong bagus. Tresnaku ira bakalayu. Ora suwe aku bali. Sosumanding ono ning sisihmu. Jelas ada.
Oh gantian. Nek beda Pak biru karo ijo. Matur sembanon. Biru ijo. Luntur. Aja semalang wong bagus. Tresnani kira bakal ayu. Ora suwe bali. Iso sumane ana ning sisihmu. Matur sembanon. Ayo Pak De. Nggih. Monggo Pak Marti, Pak Tris, Pak No, Lamongan monggo. Jangan asal kecut.
bubar nyambut gawe nadet lawat tempe ning sehat awake tarik-tarik Kiki ngombe banyu gendi kerakok nglinting dhewe nadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul aku trimo watone pokok sabar waras ayatku klompono katunya kedesawan uga tuku bibit lan rabuke mangan sak bendinane sego sambel kemaki Lu